Terserah. Ah. Iya kan? Sampai namanya. Wong aku ki malah lagi berkota. Enggak apa-apa sekarang. Terserah. Oh, Kak, sing apa diminum tak mau. Kak, sing iki kok obat sing iki tenan. Kuat. Kak, apa sebotol 900 mili sing sak liter iku. Sing adine iku. Sing rego pira? Carane sing Thank you.